Rokok. Rokok. Iya rokok. Loh, tahu aku rokok enek sing ngenyang. Piye? Apa cilik mau? Cilik penculut ning dhuwur galengan. Ceket. Masa Ceket. Terus Ceket. Ana sing dodol tepung pati barang. Masa? Ana. Apa kuwi? Terus tepunge kutah, Glepunge kutah. enek sing kepidak. Terus Peret. Jare peret sikile. iya. Berarti kodhok iku ngono kuwi. Heeh. Tapi tanggumune ora mung kodhok tok ning kene. Apa? Kene iki lho mangsamu wedhus lho. Iso nyeluk aku lho. Wedhus nyeluk. Nyeluk aku liwat ning buritan nek wedhus papat lho kok diceluk. Le. Sopan berarti wedhus. Sopan wedhus kene iki. Kuwi ora- Wong wong mlaku lho celuk le. Kuwi ora Ya Kang aku ya ono. kuwi ora lek ya kuwi. Apa? Lah lambe apa nek kodhok iso rokok. Gen nyumet mbokmu Lah iki. nek sing ngenyang ceket. Mangsamu ning kene awake dhewe menghibur, paham ora? Menghibur masyarakat piye carane masyarakat sing hadir bengi iki ora mikir utang. Sing penting. Heeh. Ya ora, iki bengi iki wis ora mungkin mikir utang, sesuk mulih kelingan. Sing penting iki ora Padha wae. Iya no kita kok menghibur le. Oke, menghibur kita. Menghibur Iya. apa? Ayo Aku sembarang. lagi mlebu rene mau wis terhibur dhewe aku. Terlebih dahulu. Pokoknya aku angger daerah Malang wis seneng aku. Senengmu ning ndi le? Liwat dalan, pinggir sawah, tengen sawah, ladang. Heeh. Wortel, kubis, Hmm. kentrang, ana sing bawang pre. Aku mlaku kaya njero sop-sopan. Masa seneng ya le. Seneng